pamirsa, dinten Minggu Wage 3 Mei 2022 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin rakyat sampun sumadyo katur panjenengan. Antawisipun, bayi setunggal wulan ing Kabupaten Grobogan dipun nyektosaken positif COVID-19. Sareng kula, Avita Indah Febriana menika pawartos sejangkapipun. Pamanggih 3 kasus konfirmasi COVID-19 ing Kabupaten Grobogan tanggal 2 Mei 2022 ingkang enggal inggih menika. Pasien positif ing Kabupaten Grobogan mundhak 3 dados 13. Kasus ingkang enggal inggih menika saking Kecamatan Tanggungharjo, Kecamatan Brati, lan Kecamatan Purwodadi. Menika konfirmasi saking Ibu Endang Sulistyaningsih, Ketua Harian Tim Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Grobogan. Hasil pemeriksaan swab dinyatakan 3 orang terkonfirmasi positif COVID-19. 1. Pasien bayi Nyonya R, umur 1 bulan, alamat Desa Sukimani, Kecamatan Tanggungharjo. 2. Pasien berinisial YR, laki-laki, umur 50 tahun, alamat Desa Temon, Kecamatan Brati. 3. Pasien berinisial ED, laki-laki, umur 38, alamat Purwodadi, Kecamatan Purwodadi. Jadi, total kasus terkonfirmasi positif COVID-19 pada hari ini sejumlah 13 orang, dengan rincian sembuh dari COVID-19 ada 2 orang, dan meninggal ada 2 orang. Yang masih dalam perawatan ada 9 orang. Pemerintah Kabupaten Grobogan wiwit nyetarilaken saperangan fasilitas umum kangge mbendung sumebaring virus corona. Salah satunggalipun penyemprotan desinfektan dipun tindakake ing Peken Induk Purwodadi. Pemerintah Kabupaten Grobogan sesarengan kalian BPBD, PMI, Dinkes lan Damkar nindakake penyemprotan desinfektan kangge mbendung sumebaring virus corona. Wiwit saking gerbang, kios-kios peken lan pager sedayanipun dipun semprot. Lampahan pemerintah menika dipun tanggepi sae dening tiang-tiang mriku. Penyemprotan menika dipun tindakake wayah dalu amargi wayah enjang menika Peken Induk Purwodadi taksih wonten ingkang sadean. Hari ini kita melakukan kegiatan desinfeksi di tempat fasilitas umum yaitu di Pasar Induk Purwodadi ya, bersama tim dari tim BPBD Kabupaten Grobogan dengan teman-teman PMI dan ada teman-teman dari Dinas Kesehatan beserta rekan-rekan dari Pasar Purwodadi ya. Hari malam ini kita lakukan. Kenapa kita lakukan malam? Karena memang pada saat malam aktivitas pasar sepi ya. Kalau kita lakukan pagi kan banyak yang berjualan sehingga kita khawatirkan mengganggu ya. Kita lakukan malam hari ini. Pawartos kasebat mungkasi sesarengan kita wonten ing adicara pawartos menika. Pamirsa, panjenengan saged mirsani malih pawartos-pawartos ing adicara pawartos sanesipun. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun.